Oh, niki enten cerita nyata, Pak. Apa, Mas? Enten cerita nyata. Nah, terus napa nggih rencana tunanetra niku lara napa nggih alumni Man Klaten. Man Klaten itu mayoritas nggih weruh sedaya. Lah kanca-kancane mlaku rak mejewu kak ngeten. Nyapluk liya-liyane malah tekan alamate bareng ya, Pak. Alamat ngendi? Ya alamat mriko. Nek wong kenal alamate apa? Wonten. Alamate ngendi jal omongke? Mriki Kowe ora mancing-mancing Tin tak. Polo lho. Alamate moto irung ngono ki. Oh. Ya nyampluk sak. Ya, arep gandrung. Napa sampean arep magandrung napa ta Tin? sinom. Nggih. Jenengan ajeng gandrung. Oh, jelas.